cah SD wani munggah panggung kok apal Pancasila tak kei 100. Cah SD kok apal Pancasila tak kei 100 SD. Ini kuwi wis tuwek melok ngadeg iki nyapa kok mulih. Cah cili SD kok apal Pancasila munggah panggung 100. Lumayan kan itu sanggup. SD ya tapi nah SMP gak lah. Nah SD ya beribu kan ngabek. Ayo cah SD cili. Ayo kanan dulu. Nah bebok lah. Ayo ayo leh sangkan beli. Cah gabel. Ayo. Ayo. Mana? Ini. Ayo sini. Hebat ini. Hebat ini penting ini. Nah, apal Pancasila. Kopi ayo meslek ini. Nah, dikenalin saya. Nah, bisa kamu. Ayo, enggak, karena ini kan. Oh, iya. Ya. Aja kakek. Apa kaya nyeket berarti kengko? Kengko akhirnya orang sido pengajian mulutan malah jadi pengajian sido ludes sih lo. Apa kengko seket-seket ya, seket. Kira? Nah. Ya, satu tapi iki tok engko jane mau munggah neh, wis. Iki mamanya siapa? Dava. Kelas berapa? Kelas 5. 5 SD atau MI? Kelas SD. SD. SD di Mas? SD 2 Pelosok Jenar. SD 2 Pelosok Jenar. SD 2 Pelosok Jenar. Wih, tanggone sengkuni awakmu Pelosok Jenar. Masih kelas 5 ya. Bon Sumat. Mosok ndelok lek jeneng. Rasa jenar. Teng mriki numpak napa sampean mal budal mriki? Boncengan. Karo sapa? Kalih tangga. Kalih tangga. Budal karo tangga. Lah pak mbokmu nek yo ditekne tanggamu iki. Motore tinggi. Tinggi sapa? Mas. Oh Mas, Masmu kurang ajar jenar. Sampean omahe rasa jenar. Bapak itu jenenge sapa? Juni. Juni. Ngawur iki wis Oktober iki. Iki wis Oktober. Juni, bapakmu jenenge Juni. Lebukmu. Susi. Susi anak muncul iki lho. Karo Susi jane mah lho kena. Tentang muka tak muka entuk 100. Kelakuanmu susu sih. Pasti Mas D ya. Apal Pancasila? Coba tengok nih. Pancasila, satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Tiga, kerakyatan. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh. Gini maju gini. Alon-alon, aja cepet-cepet. Alon-alon, sing tegas, alon-alon. Balik nih. Pancasila, satu, ketuhanan yang maha esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mantap. Ini indik aja. Bang Urang ngambil satu sudah tenang saya. Ini Mas Raka, Mas Raka, ini, satu, ini, pinter. Wis tahu nampane duit 100? Sampun, tanggapan ganong. Tanggapan ganong, wis tahu nampane duit 100 ya? Iya. Berarti rasa wis tahu ya. Loh, bos, rasanya dikei. Loh, wis tahu, nek urung tahu tak kei, wis tahu urung. Pun. Mumpun ya wes. Dereng. Kurang tahu. Dereng. Aja aku ilang. Sampai ini tanggapan Danong.
bisa enggak nong lah jajal bang ini jajal nah jajal tanggapan enggak nong aku pengen roh bukti ini bisa tenang kurang eh biya jajal enggak isin bos eh isin isin aku tak tambah satu ya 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 tapi bisa tenang loh bisa juga bisa salto mana salto bisa jajal enggak terakhir jenengmu wis lho iki pakmu wis nek anu wae. Tunggalmu pira? Kowe nomor pira? Terakhir. Terakhir bener ta pakmu wis nek anu. Omahmu ndi? Heh? Karanglu. Karanglu. Wis sekolah kelas pira? Kelas 6. SD ndi? MI. MI ndi? Tapi itu akan oh iya, berarti ini kamu Pancasila, wih beda ini, beda ini wih beda apa? Allahul kafi Rabbuna kafi Kosatana kafi Wajadana kafi Likulil kafi Kafana kafi Wadikan kafi Alhamdulillah Allahul kafi Rabbuna pertanyaannya ilahana ya ilahana ya sirlah bisa sebutkan empat sahabat Nabi yang dinamakan Khulafaur Rasyidin. Umar bin Khattab. Terus. Abu Bakar. Ya. Utsman bin Affan. Betul. Ali bin Abi Thalib. Hebat. Pinter nang KNI tenan we. Jelas iso ben calon mudin. Kalau mungkin ya, ojo wani karo wong tuane ya. Mboten. Dadi karo buke ya. Insyaallah mboten nggih. Hormat karo buke ya. Nggih. Nek dikongkon karo buke manut ya. Insyaallah nggih. Doa orang tuane piye? Allahumma firli dunubi. Allahumma firli dunubi wali walidayya wa rabbuma kama rabbayani shaghira. Amin. Pinter. Kalau mungkin ya tak dungane dadi mudin ya.
Mas, mas. Cah kene apa pinter-pinter. Boleh bayaran bolong. Asik. Karim, Karim sih. Nah, ya, ya. Meeting aku mbok gua mulih ora apa. Iki kaya duit iki karo mbok gowo. Nggih, sami-sami. Kowe iso ora kowe? Kene kowe. Oh, dia bocah potongane ngene iki mesti pake mboli ra ulun. Bisa namanya siapa? Bowo. Siapa siapa? Bowo. Bowo. Bowo apa Dowo? Bowo. Oh, Bowo ya. Bowo main di. Sebel. Kowe menengo kowe, ngelak ngelak. Kok tak takoni iki kok sing Semar kowe iki lho. Bayaran ku yo. Terserah kowe iso apa ora kok bayaran. Bowo main di. Sebel. Gabel, sekolah kelas piro? Kelas 5. Di mana SD ndi? Satuan Gabel. Heh? Satu Gabel. SD negeri satu Gabel. Kelas 5. Nek nah, kamu kan wis Pancasila. Saiki awakmu apa undang-undang dasar ora? Tapi ya. Apa ora kowe? Oh, latek no. Heh? Sampean sapa bener. Aku sing bedhek iki kok iso. Ora kaya aku hafal nyapo. Wis gak sah pembukaan. Awakmu lagu-lagu kebangsaan hafal? Hafal. Saiki tak kei pertanyaan lagu kebangsaan Indonesia Raya iki penciptane sapa? Menang eh. Iki mewah-mewah tak kok. Ngelok omong ah iku. Sapa lagu Indonesia Raya iki penciptane sapa? Apa sih? Sapa? Aku. Raisa, Raisa. Apa lagu Indonesia Raya penciptane sapa? Ra ngerti, ra ngerti. Eh. Eh, ra ngerti Raisa, mah ra ngerti Indonesia Raya gak apal. Eh, iki lho apa iki? Apa, Nang? Ngajur sung, ngajur. Enek lagu Indonesia Raya Bu Megawati lho. Sampean medun gak iso wis, sampean medun. Sampean gak iso kok. Ora iso. Sampean iso. Lagu yo Pak, nyanyi. Nyanyi opo? Nang kecil ya. Apa enek pertanyaan kok golek dhewe ya? Pertanyaan golek dhewe dijawab-jawab dhewe. Kepenak men kowe iki. Apa lan? Apa? Selawat. Selawat ya, Pak. Iya. Selawat iso. Selawat apa isomu? Selawat apa? Selawat Oh, mau wis aku wis ngono liyane. Sendi. Provokatornya cah iki lho blak-blak misi. Ya ampun ya. Kene gak iso wis genti kowe. Iki lho mikir gorene. Ya wis gawanan mulih wis mikir gawanan mulih. Lagu. Lagu se. Apa enggak? Ya nanti apa ya? Sing piye? Dan nabi remuk musuh preman-preman cilik ya. Wes remuk. Apa kowe iki lho iso apa? Iso nyanyi. Lah nyanyi apa? Foto dulu, Mas. Mah, menak men. Genti citake nek gak iso. Bareng. Ah, dulu. Iki. Tidak Pak nih. Di karo Mas Hendri tidak apa nih? Dikaitkan Mas Hendri? Oke. Utah banget kan Hendri kowe ini.
Cak ayong ini yang bau gane banget teman drik-drik kowe iki. Beto ngatun. Dan iso ora kowe? Iso. Oh, apa? Nyanyi. Nyanyi ge selawat dan selawat binge. Loh, eh, sih. Kita pikir itu jadi itu ganjel itu ganjel loh. Kayak piye entar sing piye sing piye. Itu ganjel itu ganjel. Lah nek kono lho cacili iki ya iso nemokno ganjel to. Baca apa kowe, Nang? Iki piye? Jon ngono. Mudun kalau kowe. Mudun kalau kowe. Wes nakan lungguh sapa? Iki ngadeg dite kok jenengmu. Ora apa-apa, gak apa-apa sing akon aku. Jenenge sapa? Jenenge sapa? Bagi loro untukmu pucet kuwi ya. Ya, awak pegak iki sapa kon bagi loro? Jenenge sapa? Kamu nanya. Eh? Kasar. Ya omong apa to bocah iki kok. Iki omong apa? Namanya siapa? Kasar. Kasar. Rumahnya mana? Ngebel. Kelas piro? 5. 5 SD. Nggih. Eh, saiki pertanyaane tak kei pertanyaan ya. Presiden Republik Indonesia pertama sapa? Sukarno. Yang sekarang? Jokowi. Jokowi sapa? Dodo. Jokowi Dodo. Saiki pertanyaane meneh ya. Pencipta lagu Indonesia Raya sapa? Iki lho nyapa kok wis ora bareng. Ora roh, wis ora iso. Wis. Wis. Wes kedun kabeh wong loro wes malah repot lho. Nah. Penciptane sih ganti saiki. Sampean apal lagu anu ora? Apal lagu Indonesia Raya. Eh, nah. Panjang Gus. Ora apa-apa kudu iso wong Indonesia kok iso. Selawatan Gus. Selawatan. Ora iki kudu iki. Nek selawatan apa? Allah masoli. Sing ndi? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin dibil qulubi wa dawaiya wal afiyati abdani wa sifaiya ngerusui wong selawatan iki. Lah iya kae seneni ae kae. Aja ngono kowe. Lah ngono. Kuwi tak kuwi ya. Meneng aku kowe. Iki meneng sampean tok. Sampean tok lho kilo wonge pinter ketok e. Ya ndak kowe iki kalau beti tak bui piye kae uga. Nah. Iki langsung Pak. Ya kowe langsung kowe aja melok kowe. Bayar tak sok bayar ya. Ya ganggu wong selawatan ya Mas ya. Ya, nah, ini Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin dibil qulubi wa dawaiya wal afiyatil abdani wa sifaya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Gak usah nih. Bisa nih ya sini. Gak bisa sih nabu yang aneh tak tabui, tak tabui diwe. Menang gak mas we? Menang we? Langsah we? Tak tabui mas. Bayar langsah bayar lah we. Eh mas, tak tabui mas. Ayo gue tak silangin, si nabu aku. Gus, gus. Allah bisa ngas. Nah. Ya ora apa-apa, Nang. Allahumma sholli. Piye to ki? Ya tak tabuhi lho kowe iki jare kemong salah. Kok doae.
gua mulai. Makasih Gus. Niki korene. Makasih Gus. Amin sami. Sekolah sing pinter. Aja golosan. Adil ya keren kok gede lah sok ngono. Wah tekan ngomong karo pak iku gembul tuku togel. Orang ngono gua bibite. Apa lah ini? Nah nyapa kan dulu jam-jam itu dia kok hahe ya. Jam itu tuku-tuku dia orang jaga nyamplok kok ini lah. Jam 9 jam bisa lu tekan jam rolas kuat pura jam suci kuat pura jam loro kuat aku gak kuat kono karo kuat-kuat tae sing ning dhuwur tele-tele lah iso sak cukupe nggih. Ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Watoniyah, yang ketiga ukhuwah Basariyah atau ukhuwah Insaniyah. Wong niku dawuhipun Kanjeng Nabi khairun nasi anfa'uhum linas. Saapik-apike menungso niku sing piguna, sing manfaat kanggo menungso liyane. Lanipun beda agama ora masalah, beda partai ora masalah, beda suku ora masalah. Beda organisasi ora masalah, sing penting aja gegeran, sing penting aja tukar padu, ciptakan suasana yang kondusif, saapik-apike menungso niku sing piguna tumrap menungso liyane.